bireng. Ngono kuwi. Gerake kreatif, energik ngono kuwi rek. Iki wis jek SMP kaya ngene mahasiswa iku ora ngentekke panggung kuwi. Polahmu iki lho. Polahmu sosok kecer rono, kecer ini. Masa kecer Pak Ti? Ndak ana sing kecer. Mau kecer tak klumpuke ning pojok ngono lho. Endi apane sing kecer apane? Polahmu iki ya bener ning ngene iki sejarane menyesuaikan iringan. Ah iya. Gandeng iringane kaya ngono sing ngendangi ya giras, sing joget ya giras. Kuwi. Ning kuwi mau kendangane kurang cepet. Itu memperlambat tempo. Iya, itu kurang... masih secara umum itu masih tingkatan tengah. Oh, dulu wis cepet meneh. Iya. Dul. Sopo iki dul? Dul mani? Iso gak sih Mas sing rada cepet ngono Mas? Cepet yang perlu. Masa 100 km per jam. Ayo. 100 km per jam. Eh, Ken. Kowe nantang-nantang kono kuwi ramane cepet tenan kowe mengge-mengge lho. Oh, SMP kok padha ketuwean. Kowe ngece. Ngene kuwi kudune ra ngono, SMP kok padhane tuwean ngono kuwi. Lho, kono ki terus rene lho. Lek padhe gareng paling ya ora iso. Lho. Aku kok kon joget kaya ngene kok iso? Ora. Piye sermu piye kan? Sermu piye? Iramane kon rada. Iramane tuh kurang sesek. Yen kowe iso sesek ora iso ya. Antara 1 sampai 10 itu tadi masih 5. 5. Ya iki mau urung sesek lagi asma. Ayo. Malah penyakit ora. Neng ora apa-apa ki mau introne wis terlalu dawa. Hah? Introne ki mau wis terlalu dawa. Ya terus karmu? Yuk kita bicara-bicara dulu. Nanti jogete nanti lagi. Kira sido cepet. Ora sido aku jek mengge-mengge. Iki manusiawi yo. Iya, heeh. Nggih, kula ngaturaken sugeng dalu selamat malam. Iya ning lirih ae. Kok berbeken aku ora. Lah niki mike pun pon adoh jane. Nggih, selamat malam Pak Cahyo. Karena gini, Pak Kromo, Pak. Cocok. Ini Pak Muli. Oh iya, keri deh. Tua-tua keri dulu nggih. Iya. Nggih, pripun pawartosipun? Alhamdulillah saya. Alhamdulillah saya. Tanggu mboten kepanggih kuwang. Ya apa? Sali mriyen. Heeh. Awakmu sik SMP kok awak wis gowet iki ngono. Napa nek sing iki? Awake kabeh wis komputer rambut kali. Sik tapi Pak Cahyo niku ra duwe bahaya, Bu. Ngapunten nggih. Niku mau kan kok malah gwedhi ngeten awake nggih to tapi sing disalah duduk awake Bapak niki ya Bu Allah kowe iki sik aku wis ngerti awakmu sik SMP to kuwi ketok gedhe sine kaos kaki kuwi aku ngerti ta mboten iki malah mboten nduk niken nggih Ibu ngene lho nduk kuwi jenenge manusiawi yen Pak Cahyo Kuntadi iki ngerti cah wedok ayu apa meneh jek enom pinter suarane kaya awakmu apik iki normal wajar engko Pak Cahyo lek nyawang sampean iki gak tertarik perlu diperiksane nduk berarti nek Pak Cahyo nganti ora tertarik berarti Pak Cahyo pertanyaane yen dheweke tertarik karo niken kowe ora apa-apa ya ora apa-apa ya ora apa-apa kan padha karo anake dhewe Pak De. Nang kene ora apa-apa ning omah ya sadajak pepo. Ya ndak, Pak Cahyo kalian Bu Kesi ku wis tak anggap dulur dhewe, keluarga. Bapak ya bapakku, ibu ya ibuku. Lah, aku Pak Deku. Nah. Aku ki Pak Demu ora kaya iki kom. Oh, Mbak Umi kaya ya kleru. Oh, iki lho ngerti. Wong jek enom banget bagusnya kaya ngene kok dicelok kong. Oh, ya iki. Sanggak-nggak iki Mbok Yoyot. Apa? Oh, bener wi, bener. Apa? Kakang Adi hari-hari napa? Kakang Kawah Adi hari-hari. Aku yen yot ora masalah. Sak ndure yot. Aku yen mbok undang yot ora masalah yen mbok undang yat, aku nesu. Napa? Mergo yen mbok undang yat iki mbok padake kertu aku. Ya. Ngene lho, Dok, kabeh. Pripun, Mbah Kom? Papan ana nggone. Dadi sak ora. Iki SMP wae agresif kok ngene lho. Kok agresif iki saking kangen ku ambek sampean, Pak Di. Kali sampean ora ambek, mbek kedus. Kali sampean, Pak Di. Lah ya kambek sampean.
mbek iki wedhus. Nggih, kalih sampean, Mbak. Genahe saiki kelas piro kowe saiki? Kelas saniki kelas 2 SMP badhe minggah kelas 3. Telune ya nyulek ngono kuwi. Lho, lha pas jenengan teng mriku, lek jenengan teng mriki aman. Eh, kemajuan. Piye? Untune dibetel. Dibetel. Dibegel. Eh, apa? Dibegel. Dibegel. Begel apa? Betel. Begel. Iki untune dibel ben ora dibegel. Heeh. Anu niken, niki salah satu potensi bukan saja omahmu di Ponorogo. Kula saking Kediri. Kediri. Kan boten namung Kediri, Jawa Timur khususnya Kediri, Jawa Timur umum Nusantara pada luasnya. Nggih. Ini laras. Betul-betul potensi. Nadian, alhamdulillah. Terus SMP pun ngalah-ngalah ke sini. Patok bangrong, patok bangrong. Napa patok bangrong niku napa? Seniormu, senior. Oh, nggih tapi kula nggih tasik derek ajar. Ora derek ajar, derek cahya kok ajar. Ajar ki sapa? Derek napa? Sinau. Nggih, sinau. Sinau ki ning kelas ning kene golek duit. Nduk, latihan. Derek latihan. Latihan kok dadak-dadan ngopo kowe? Gladen. Gladen. Gladen ki perang ora nyanyi. Reng ngono. Op. Celun. Reng. Pasuryanmu. Pasuryanmu. Kaya. Kaya. Super tetra. Babi. Kok babi? Super tetra. Penyanyi karo dalang kompak. Ngaja ngono Pak De, rene-rene Pak De rene. Aku ki mesane kalih panjenengan. Panjenengan niku pun yuswa, pun sepuh, umume niku teng griya mboten nyambut gawe. Sing nyambut gawe niku anak-anake panjenengan. Kok jenengan kok nyambut gawe jane dige apa? Aku jane ki meh ora nyambut gawe doyak-oyak kae. Kok melu karo kae. Saman ki lho malih kurus banget aku jan mesake banget pas ndek kono sampean nggae jaket ki atiku keronto-ronto Pakde. Nyawang sampean ki keronto-ronto. Anu giringan ra cethok ngene lho rai kene san. Oh ngene, keronto. Tanganmu kotor ki lho. Wo wis kae resiko buang dhewe. Wis bersih kok. Wah, ana penyanyi yang nom ayu gleling kowe. Niki Mas nggih nanu SMA teng mriki Mas. Nggih. Namine sinten? Muhammad Andriano. Ya gantenge masyaallah. Janet. Eh, boklem, boklem. Ganteng itu rambutnya gondrong. Iki kedisiplinannya pelajar sini begini begitu pas tugas melaksanakan dengan baik. Nggih, alhamdulillah niki. Ayo disampe sik. Negeri 1 Bendo Magetan. Saya mengucapkan happy birthday atau disnatalis nggih. Happy iki ora birthday, happy Salma. Happy Salma. Ora happy birthday. What is happy Salma itu apa? Di she is sengok. Guys, enggak usah disis-disis saya. Nggih, mengucapkan happy birthday buat SMK Negeri 1 Bendo Magetan yang ke-21 tahun. Semoga semakin jaya. Semoga semakin sukses ke depannya. Semoga semakin banyak muridnya. Semoga semakin pinter-pinter muridnya dan muridnya tentunya lulus semua. Untuk para siswa-siswinya semoga yang diinginkan bisa tercapai. Amin. Nggih, amin ya rabbal alamin. Kalian warga yang ada di sini, kula ngaturaken matur sembah nuwun sanget. Amin. Sampun derek mirsani dateng mriki ingkang live di YouTube, mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng. Allahumma amin. Dipun paringi rejeki ingkang kathah barokah. Allahumma amin. Dipun paringi panjang yuswanipun saged momong anak lan putune. Amin. Amin. Nggih. Tuwek ora dadi penyanyi dadi model wedok. Sirku ngono Pak De, malah tak amini. Berdoa itu atau mendoakan seseorang atau sesuatu itu hukumnya bagus. Nah, apalagi mendoakan yang baik itu akan kembali kepada dirinya sendiri. Betul niken. Iki lho Nduk, Ken. Nggih, pripun Pak Dalang? OSIS dan Taruna SMK Negeri 1 Bendo Magetan ngersake jenengan nembang Gubuk Asmara. Gubuk Semara.
Asmoro. Nggih, Pak Dengge. Asmoro. Ku bekas moro di jaranane napa pripun napa? Kena. Jalukmu versi apa? Oke. Oke. Yogane niaga pengrawite Mas Cahyo ki apa-apa oke. Nganggo trompet tok iso. Masuk iso. Heeh. Ketoke apik ngono deh, Pak. Ha, jajal. Gereng nate to? Mas. Ayo Mas trompet tok, Mas. Trompet tok. Di paling ora dicinting trompet. Ayo. Langsung kreasi kok. Ayo. Ayo. Dilapi dhisik lambene ya. Ayo, wis to. Kuwi mesti trompete wis klompoh. Ayo, Dok. Diiringi, ayo. Apa? Seno anune no, apa kuwi bawane seno pocong no. Oh, bawa riyen. Dicinting trompet, dicinting trompet. Bawa cinting trompet. Oh, kok kaya sepur lewat to kowe iki? Nano nyingkar nyingkur. Ayo yen kira-kira sik sepune, sik sepune. Nani nene wi pancen dasare suarane pancen banter tenan iki. Lah dan iki losdol yo ngene iki. Ora kuwi wungkul jenenge kok losdol ora. Ya ya tegese tanpa nganu ora isin-isin ya nduk banter ya banter bener. Oh ngaten. Heeh. Oke. Okay. Niki dibanterne malih napa mboten? Oke okay, ora apa-apa. Yen suarane banter tinting nganggo trompet reok. Dadi kaya jeritan. Sampeyan ki aja menyusah-nyusahkan. Masih bingung sampai irungnya mekrok ya lo. Oh, anjani mekrok, irungnya anjani mekrok. Eh, ngawur kayak guru lo. Oh, ngapun tentang guru. Guru apa kata si enom? Eh? Guru apa? Lo guru-guru saya enom-enom ngono kuwi lebih produktif. Kayak nyebul-nyebul irungnya ya kayak ngono kuwi. Oh, SMKI. Guru apa mas jenengan? Napa? Olahraga? Olahraga? Olahraga napa biasa nih? Napa? Takro, tak apa itu takro? Sepak takro sing pemainnya telu ae. Sing hubungane apa to? Ayo. Sekolah loh. Kesenian kok guru takro iki. Lah ya kabeh sekolah kan ya ora ning gone jurusan kuwi, Mas ya jurusan pedalangan kae ya diulang sembarang kalir. Heeh. Ora jurus ning gone pedalangan to. Ya wis ora apa-apa, sak onone wis pokoke. Ampun Mas, ampun mengke kula bingung kalaan iki. Anu dinding-dindingan. Dindingane biasa. Anu dindingan nganggo siter wae, siter. Ayo sul. Nyapa kok ora ditindingi gawe gong ae. Wae gender, gender, gender.
tembang menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar pecinta wayang kulit saking Bojonegoro sak rombongan menika kula wau. Nggih, wilujeng rawuhipun saking Bojonegoro ugi Mbah Gunung CS nggih. Nggih, Mbah Gunung nggih ngersakaken telagon menika wau nggih. Ya nduk, diaturake. Langsung jaranan apa langgam riyen? Terserah, kowe jalukmu piye? Kula terserah sing ngendang mawon. Oh iya, pasrahno karo kowe. Terserah mulih wae. Salah siji. Ya aja kaya. Dinut, ya langgam sik apa? Pripun, Pak? Jaranan. Langsung jaranan. Oh, audien jaranan. Pak Degareng joget nggih, kersane mboten nganggur nggih. Kok ketoke kandhe wau kok mboten wonten kreasi niki. Kowe linggone kono mau turu to kowe. Tulinan HP. Aku kemringet lho. Ngendi ojek krem kemringet aku. Kok cengel kene sing kemringet. Ndhi to? Budhemu nonton. Lho ya ora apa-apa wong karo Pak Dene lho jaman cilikanku ke sampean dusi yo sampean gaya indi-indi aku meneng ae. Oh, ngono kelakuanmu reng. Lah kan jaman jek cilik to Pak Dene. Cilik. Jek cilik kula kae didelep-delep neneng jedeng. Wah, saiki tak dusi dupak raiku. Ya ora apa-apa ben nek sampean wis rada nganu kae ya tak dusi. Sok tapi jek sok tak dusi. Nyelekit iki reng, nganyelne iki reng. Iki bocah iki omong ngono mergo ora ngerti tegese mati kok. Kowe ngerti tegese mati kowe wedi kowe mesti. Lah opo ben bocah wedi? Mati kok wedi? Nek dirungokke ya, dipikir tenan. Mati ki opo? MATI, M manusia semua mengalaminya karena itu takdir. Nggih. A akan tetapi datangnya tidak ada yang mengetahui. Nggih, takdir. Sing penting T. Tenapa? Tidak harus sakit dulu, tidak harus yang tua dulu. Dipikir. Nggih, ini semua rahasia ilahi. Nggih. Hati-hati Nadian. Lah kan Nadian seno aja sombong, sing no mati sik iki akeh. Nggih, tapi kan umume niku sing tua dhisik. Iki dudu WC kok umum. Ayo kan. Nggih, Pakde. Ampun nesu, mungkin lek jenengan mantuk-mantuk setruk terus lek kan nggih mboten semerep. Ora masalah, setruk anggar setruke ngene ora masalah. Yang setruke kene sing mati kene sik berat aku. Sabar-sabar innallaha maha sabirin. Sabirin kowe ora sabar kok aku. Ayo Pakde. Ya. Joget. Oke. Tumplak dah, tak tahu tak gelang ngene. Pokoke lek kuncine wong jaran kae, tangane ndaplang, sikile ndaplang, aja lali mendek. Nah, kuwi lak garange lak pintere nggen wayang wong. Lah koyo wong anyang-anyang. Jaranan meguru karo Niken iki yo. Bener ngono kan? Bener. Nggih, mboten apa-apa kersane. Ngene iki nganggo ngepaske apa ora? Terus mari ngono gedruke kuwi enek hitungane 1 2 3 4 ngono. Yo yo ndak gedruk. 1 2 3 4 Jan koyo napa jenengan ngen? Hah? Apa? Atas pitik ayanen. Yo ora apa-apa ora. Ora joget ra patheken. Aja nesu, momong tasile sing sabar. Lho, jenenge dagelan kuwi pelawake niku harus menanggung resikonya. Kabeh lek ning gone dhuwur panggung kae jenenge geguyonan. Lek sampean gak serius yo gak apa-apa. Pitik wis elek kok goleke sing ayanen iki. Aku ki ya sabar. Musuh wong cilik ki sabar, Pak Di. Sing apik ya, Ken. Mergo ki di live streaming prisane karo wong. Sing jentik ki bokonge duduk ngarep. Ya kok ana wong anu kae ngene ku ora ana ngene lho. Le, mundur. Lah aku wis mundur dhewe ngejak maju kok. Oh ya ape berarti ngene ngene. Ya Pak De ya. Iya. Ya kan. Iso awan ning omah wis ora krasa. Heh, Pak De iki piye to jane iki? Sampeyan iki kenal lagu apa ora? Sing nembang lambemu kok nyalahke aku. Wong sae seru kleru kuwi kowe lho. Ngono kok ora perasaan. Padahal iki ora krasa, ora ngeling. Marai dalange ya petuk.
ora. Lah aku sih palke lakon renor-renor babakan tembang lah ya kowe-kowe. Aku nyalake aku. Nyapa? Niki wau kula nyanyi napa? Udang kuning. Ya bener berarti. Sing kocelok ora mung kowe tok, sing gendang jaipe ngono ya tung tak dang, tak jlondong. Ngono ya ngono lho. Kudune hop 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 ora. Aku ya gumun Pak Eko kok nanggap kok nanggap wong kocelok kabeh. Ya ora apa-apa. Apik lho ki modar tenan lho. Aku arjane wis arep ngelikke, wis dilikke ku ya wis. Aku kan harus ngene dilek ora iso kok. Malah wis nyelentak barang kuwi. Yung. Ora apa-apa salah, aku dingi suluk ya salah, ora apa-apa. Mangan kowe nganggo kecap. Wong rumangsani to kowe. Rumangsani. Mangan. Wong kula lawan watuk nggih salah kok. Wong iki mburi lak dalang kabeh, ngene blas ana sing elekne. Wah, kowe iki lak gur nembab. Malah kowe klerum meneng dhek malah. Ayo kono, ayo kono. Eh, kowe iki gur nembab, gur suluk, kleru aku e bojowe tau kleru kok. Ngleru lek kowe ora. Oh. Ya kan? Yo. Yen liwat aku kelingan. Kupokae. Mien tak keleren. Neng jaga kapal. Malah ngenteni dheweke. Ngenteni kok kabruk. Ya aja to. Tarik kan. Thank you.
jaranan nih kan. Mau juga itu komplit tuh. Jaranan, dadak merak, terus iki mau terakhir sing wong wedok joget-joget apa to? Napa? Sing wong wedok joget-joget mbak kejaran iki jenenge apa? Jatil. Jatil. Oh, jatil. Jadi komplit iki mau paket komplit kowe. Paket komplit. Heeh. Ah, ya menggeh dhuwur. Oh, sama nes menggeh-menggeh. Heeh. Oh, itu namanya efek. Kowe anu, kayak ono napas buatan. Napas buatan iki pripun? Wah, ra tau melu PPKN kowe. Golekno kompo. Lah kok PPKN kula mboten nate sekolah. Lah ya iki bocah. Saking larise kan sekolah kadang. Boleh berkarier tapi sangu sekolahan kudu lho. Oh, ngaten nggih, boleh Pak Dis. Ora ora jeneng ngalang-alangi tapi sekolahan itu juga perlu. Nggih, Pak Dis. Nggih, contone niyagane Mas Cahyo iki kabeh sarjana. Tapi ono sing S2, iki ono sing dosen. Jadi pengrawite Mas Cahyo kuwi ora ecek-ecek. Oh, ngoten. Pesindene iki ya ono sing dosen, mahasiswa, ono sing tukang pijet. Lho, ora eneng tukang pijet. Mijeti bojone dhewe apa ora itu? Iya, iya. Ning istilah mau tukang lho ora. Lah mijeti bojone dhewe aku yen mulih nyambut gawe ya dipijeti bojoku kok. Nggih. Saking Pak Kades mbulu. Gledek nggih. Bulu gledek nggih. Hah? Bulu gledek. Nah. Request gending lali janjine. Lali janjinya terus napa male Pak De? Dek. Kok aku matur pasti barang lho. Nggih Pak Cahyo. Padha tuweke kok. Tetak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Saking Mbah No kulit magetan. Wah. Nggih, Mbah No. Kenal aku nih Mas Gareng iki. Mbah No iki njaluk lagu terus ora tau nanggap. Yo ben no. Wis suwi lho, yen biyen ora tau nanggap ora masalah, wong biyen tau nanggap kok saiki ora nanggap meneh. Eh, nanggap kuwi yo kudu enek niate, Pak De. Lek ora sir niat yo ora. Betul, berarti iki kari menimbulkan niate. Iya, niat dulu. Nyuwun gending pepeling kagem Ki Dalang Cahyo, Pak Haji Gareng. Amin. Mbah Trimo, Mbah Gunung. Pak Guru Prayit, Mas Saiful, matur nuwun Mbah Salam saking Mbah No Kulit. Nggih, Mbah Gunung CS. Nggih. Nggih, terus? Ugi saking penggemar wayang kulit satu Mbah Gunung, Mbah Trimo Pratama, Mbah Panjianom Kepuh Rejo, Pak Guru Suprayitno Pingkuk, Pak Sun apa iki? Sun Godrong. Sun Gokong. Utuh. Nggih. Mas Saipul, Mas Bandi. Nggih. Ki tulisane apa? Ki ngene macan piye to iki? Sun Grado. Krek. Sun Sun Krek. Sun Kerok. Sun Krek. Oh, Pak Sun Krek nggih. Kali Mbah Bandi. Krek nggih. Krek lek diwalek napa, Pak De? Krok. Mengucapkan selamat HUT SMK Satu Bendo nyuwun gending ninggal katresnan nggih, mau sampun kula aturaken. Yo, lali janjine kan men dikancani karo Mbak Febriandari, Mbak Arun dan juga Mbak Winong serta Mbak Birgita. Tak akeh mumpung panggungnya jembar. Wah, iki musuh kula kalem-kalem iki. Ora apa-apa, makane kowe engko adaptasi menyesuaikan kalem dengan ora iso kalem aku ki, kan nyemplok kancane. Kowe iki pokoke dapokmu dadi leader, ya toh. Engko liyane ngetutne awakmu wis. Kowe leader yang leader liyane ngiler. Ayo. Leader liyane ngiler piye? Liyane ngetutke ngono, ayo. Wah, jan wis. Leader iki pemandu. Nggih. Ya, heeh pemandu. Pemandu wisata. Heh? Pemandu wisata. Pemandu joget. Oi. Wih, sindane jeplok. Ketoke ayu-ayu polahe. Iya. Kok kene kono kok ajlok lho. Lah ya. Wah, jan sindane Mas Cahyo iki jan. Nggih nang anu Pak Dalange nggih bagus, sinden-sindene cantik-cantik, menyesuaikan. Dagelane? Dagelane nggih ganteng. Eh, syukur. Nggih katarak iki jan. Astagfirullahaladzim sampean iki dilokne ganteng iki kudune bersyukur. Kowe ngelokke ora realita ora fakta loro ati. Ya wis. Justru aku mbok lokke elek ora masalah karena donya iki ora diarani bagus yen ora ana wong elek kaya aku iki. Tapi bojone sampean kok gelem ya, Mas? Loh, mendem kok. Weh.
Woke gelem yo ora perkara rupa, katresnan. Mendem katresnan. Oh, berarti cinta itu tidak memandang wajah. Wajah tidak memandang harta. Hanya, cinta itu hanya tulus di hati. Sok ben tak ajari kowe sik SMP ora perlu ado-ado ya. Loh, tapi aku lek babakan ngono. Ngono kuwi ya lumayan ngerti. Oh iya. Wah bahaya. Yo. Digemparkan SMK 1 Bendo dengan Lali Janjine berpacu dalam melodi Yayo. Kantang-kantang BMC Bojonegoro Mas Karno CS monggo. Hey.
dari bujune. Delok keringetmu ora mentol. Mboten. Kaya arep tak dilati-lati. Alah napa to bapak? Rene ngono. Awakmu sik SMP krung wayahe golek dhuwit, ya to. Parandene mergo kepengin krung kepi budaya nyenengne piyayi akeh. Akhire kok rewangi adus keringet kaya ngono. Kula mboten niatan golek dhuwit mboten. Ora niat? Mboten. Ya wis, ora niat. Kula niat kula ngewangi bapak ibu kula. Oh. Niki badhe jenengan suka nek kula mengke lan jenengan tarik jenengan timbilen. Jiatrik. Nyoh timbang timbilen yo. Alah. Ingatmu lho. Yo alah meh. Golek dhuwit cak cilik kaya ngene. Masalah. Ken. Gantian. Piye? Mas yo kobong. Apa? Aku ngadek ke sore ra entuk apa-apa iki. Njaluk dilapi. Sik didolok dilapi. Oh, praupane sampean didol. Piro? Kok didol piye? Maksudnya digo pentas. Oh, digo pentas. Matur suwun sangat nggih, Bapak. Sehat selalu panjang umur. Urung mundur ta? Dereng. Nanti gara-gara ta? Nggih. Iki baline karo Bapak. Iki saking Ibu Kesi to, Nggih? Hah? Iki baline Bapak bareng koncone. Hah? Koncone SMP nonton melu ngrewangi nabuh. Apa? Sing nyiter ndi? Iki kok SMP lho, Mi. Ngawur. Masuk SMP. Semen si SMP ta? SMP. Kok nueki ngono aja? Ora koyo SMP lho. Masuk SMP. Kelas? Oh, kelas 1 wae kelas. Ngawur kuwi sing jenenge Dewa Ruci ya kuwi. Mas Gareng, Mbak Niken. Nggih, pripun? Bapak. Tawon ana tupe. Lah iki. Lakon ana tutuke. Kula suwun para penonton monggo tirakatan bareng-bareng tembriki mugi-mugi sedaya ingkang lenggah, sedaya para penonton tansah pinaringan sehat, berkah murah rezeki.